Bulan Nanti dikuciri ya coba tak. Ada tak beli. Oke. Nah, Pak Wat. bablahan nyoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina haza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma dakhalu mongko tetkalane padha mlebu sapa keluargane Nabi Yusuf ngala Yusufa ing atase Nabi Yusuf
awa mongko anu apa nih trenyuh apa merangkul trenyuh merangkul ilaihi maring Nabi Yusuf sapa abawaihi bapakne Nabi Yusuf ae tegese dumah ngerangkul utawa ngruket Yusufa sapa Yusufu Yusuf ilaihi ku tetep keduwe Yusuf abahu utawi bapakne Nabi Yusuf wa khalatahu lan dulure Nabi Yusuf wa tanaka lan yo ngrangkul lah niki sing ngrangkul resmi niki saka unukun gulu wa tanaka lan padha rangkulan utawa padha ngruket sapa Yusuf huma ing bapakne lan sedulure bahasan ketemu wah wis langsung do ruket-ruketan ruket-ruketan do trenyuh haru wis do rangkul-rangkulan duh bapak sing dulur-dulure ya arep ngruket rada piye ngono lah ya sing gawe kahanan ngene iki mbiyen dulur-dulure to sing barep dhewe rawane ngruket karena dadi dalang sak kabehane mung terus tenguk selonjor maksudnya iki isin-isin merasa bersalah isin-isin ngerasa jan isin banget ngono terus mung tenguk selonjor marek ngetan dulu sing barep Nabi Yusuf ya terus ngruket bapakne karo dulure terutama bapakne karo Bunyamin terutama niku lah niku sing paling ora ikut cawe-cawe Bunyamine bapakne sing dadi korban Yusuf dadi korban ya iki jan wis ngantek do ra iso omong mengkor kembih-kembih do nangis kan wis ra kok beromong sing nomor 5 ya terus lingak-linguk kae karo do grenengan sing nomor 5 ngelih aku malahin ngono ya kedemben sing nomor 5 iki pikirane omong badokan wae kaya ngono kan puasa dak jajake kula wis bacot lali iki mau dadi ra poso lali treng lah ya iki mau mah mlebu kok cangkemku pahite pol iki duwe jeruk mah terus mangan jeruk nggo ngilangi pahit kuwi jan lang terus mah to nyelet udut dasare nek poso sunat ora tau aku engko golek ganjaran liya aku arep golek ganjaran liya sing luwih gedhe mbangane sing do poso-poso kuwi komen nek umuk arep tak umuki jendi ya jajan lho omong karo aku kok muni kula posoe lumrah cetil ya tak onekke ngono masih ngomong karo aku tak onekke ben aku arep golek ganjaran liya kok apa ayo ganjaran liya sing luwih gedhe wae
Jenengan rada bertanya-tanya terutama ibu-ibu, kok ket wingi sing dirembug ming Nabi Yusuf, bapakne, sedulure, kok ibune ra tau katut to. Jenengan do takon iki ibune Nabi Yusuf ra tau katut e. Bapakne dulure Nabi Yusuf, bapakne dulure Nabi Yusuf. Fa inna ummahu mongko sak temene utawi ibune Nabi Yusuf iku matat wis seda. Sapa ibune Nabi Yusuf fin nifasi ing dalem posisi nifas. Dadi nalika nglairke Nabi Yusuf isih nifas, kamangka nifas niku rata-rata 40 dina rata-rata. Nek paling suwe 60 dina. Nek sing paling titik sedina sewengi utawa bahasane fikih sak wetonan paling titik. Dadi nifas iki werna-werna, ana sing ming metu pisan terus suci. Ana sing metu-metu ngeten niku jebul mengkur 11 dina. Ana sing mengkur 3 dina. Sing 3 dina iki rada bejo iki. Ya terus sing lanang ra ngenteni suwe ta biasane. Lah sing 3 dina iki rada bejo. Ana sing umum 40 dina, wae rada ngaluk-aluk. Rada ngaluk-aluk. Mula terus sing lanang biasane sedina adus ping 3 anggere ngene iki biasane. Men lerem ngono lho. Utawa ya mengkur moncang mancing moncang. Karo gledak ning surpring kelop-kelop. Ternyata ibune Nabi Yusuf niku seda nalika menjalani nifas. Nifas bi akhihi, jebul nifas bi akhihi kelawan sedulure Nabi Yusuf Bunyaminah ya si Bunyamin. Jebul nalika nglairke Bunyamin. Nifas seda. Bunyamin ragil dasare. Nalika nglairke Bunyamin ibune niku seda. Nabi we biasa to ditinggal seda kecilik ngono dadi yatim. Kanjeng Nabi niku ya yatim, niki Nabi Yusuf ya yatim. Mula nek karo yatim ki seneng. Ya alhamdulillah esuk iki disantuni. Engko nek nyantuni iki ora mung nyantuni ngulungke tok. Ana siji sejarah nalika jaman semono ngeten niku seorang laki-laki sowan ning ngarsane Kanjeng Nabi. Nalika sowan niku matur, Kanjeng Nabi kula niku jan wong elek, wong rusak, wong sing atos atine. Jadi rajul niki madulke nek kahanan dirinya itu adalah qaswatal qalbi. Orang wong rusak, atos hatine jan atos. Gek nek kaya kula niku sakniki kudu pripun nggo ngempokke ati, nggo buka dalan men supaya iso ripik-ripik dadi wong apik. Kula kudu pripun Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi jawab, kowe ngelus-luso sirahe cah yatim karo aweya pangan ning duafa. Jawab Kanjeng Nabi ternyata di luar dugaan. Ora kok kowe salah wengi. Ora. Kowe maca subhanallah men empuk 4.000. Ora ana wong maca iki kok nek karo kowe. Terima atos ketoke. Wah berat terima atos wae aku ngono kok. Kanjeng Nabi dawuh ngelus-lusno, ngusapa. Fam sih ngusapa sapa sira rok sayatimin ing sirahe bocah yatim. Mula lafate rok sayatimin. Ora rok sal yatimi nantrika. Nek rok sal yatimin niku al yatime isim makrifat. Nek isim makrifat ki khusus
Ning nek ora nganggo alif lam niku isim nakhirah makna yatime umum. Pokoke kowe ngusapa sirahe bocah yatim. Jenengan wis ra iso takon cah yatim niku lanang apa wedok niku isim nakira. Dadi cah yatim sapa-sapa kena lanang kena wedok kena sing penting bocah yatim. Karo awaya pangan nang gone du'afa. Kira ora usah dirungokke nek sing mburi iki. Masalahe ya rada cucel to nek iki. Ya wae pangan ning du'afa. Du'afa niku wong sing lemah. Dhaifun jamak taksir saka dhaifun du'afaun. Wong lemah. Lemah niku terutama lemah kondisi uripe, ora lemah awake, ora lemah liyane tapi kondisi uripe. Wong ora duwe tuwa, jenenge wong lemah niku fisike ya wis tuwa. Nih, arep mbut gaya apa-apa ora iso. Arep mbut gaya apa? Mbut gawe neng swalayan apa neng mall ora ketompo. Wong nang mall kae iki wong num-num. Gek nek nyandang seksi-seksi ayu-ayu kae Dek iki malah mengkor kisut-kisut. Wes tuwa masalahe nek sing lanang arep daftarke satpam wis jumlah ra ketompo. Wong nek ngadeg rada wungkuk kae kok. Satpam kok wungkuk. Arep ndaftarke laden tukang ora ketompo. Masalahe mandore nyawang mesake, mesake iki lha kok ngono udak-udak mah poklek boyoke. Iki du'afa dek lemah. Arep mbut gaya apa-apa wis ora iso, gek yo ora duwe. Sawah ra duwe, bondo ra duwe. Kamangka yo ndak dina isih mangan. Iki tuwi ora duwe apa-apa, ora duwe gawean. Ning nek mangan tak oke. Wala piye iki? Ayo kuwi perlu dienggo ngempukke ati kita. Sering-sering lah ngekeki pangan ning model wong sing kaya keten iki. Penak kok lafate ngekeki pangan kok. Wong sing ndongafak ngono keki pangan wae. Rasa ditukokke enmek. Rasa kok ya kula tukokke enmek ya mbah rasa keloman jenengan. Kok lomo banget karo wong tuwik nukokke enmek. Iki ya mimbangane ra omong ya ora bakal ana. Ajane kok nukokke enmek du'afa. Wong bojone njaluk miyowe duja kok. Bojone ming pengen iki pengen iku wae duja. Cetha ulang tahun wae ora tukokke apa-apa. Ora kelingan. Weh, lah tuwa nika Bu. Niki iki golek ganjaran jeng. Niki wis do tuwek-tuwek ngaten iki ning sing lanang ternyata tipe wong lanang sing romantis. Tipe wong lanang sing romantis. Iki biasane wong lanang sing romantis iki rada lemu-lemu kok. Arep tuwa niku ternyata romantis, ngerti nek sing wedok ulang tahun. Iki ternyata tukokke ali-ali 2 gram. Tuwa kae ra seneng, muni tuwa ngono. Seneng tukokke ali-ali iki. Jam 12 bengi kae digugah, mbokne tangi yo. Apa? Langsung selamat ulang tahun ya mbokne. Kira ulang tahunmu to iki hadiahku ndi ndelok tanganmu leboni ali-ali kae. Moga-moga awakmu sehat, ndang cepet mati ya mbokne. Ali-ali ini sok diandemke sing lanang. Ora beres. Aja muni tuwa. Tuwa iki tetep iso dadi lahan ibadah. Karena ngibadah iki sak suwene isih urip ning alam dunya, tingkah maupun ngamali ae werna-werna.
Werna-werna ora kok mung mari mati salat wis rasa dirembug jelas pendak dina dilakoni ning termasuk ngibadah liya-liyane sing engko judule sesuai karo kahanane. Jal wis niku sing do isih ngen-ngen pengen ngibadah akeh. Banget kok ngibadah iki. Lho niki ketemu ngruket mula bapak-bapak iki nek mulih glidhik langsung ngruket Pak ngibadah. Wah, keringet akeh pliket-pliket kae. Assalamualaikum ngono wangun ya. Mlebu lawang langsung ngruket. Wah, sing wedok langsung mutah-mutah. Ya wis gembrok ya keringetan campur labur. Ngantek pengo-pengo sing wedok karo omongku iki ngopo ya Pak kok kaya wong kentir. Wah iki ngibadah sebuah kemesraan yang diberikan ke istri kok ya wah nek mesra karo aku rasa ngruket pokoke nyatus ndak dina kowe seneng. Nyatus yo. Tuwa kuwi mau kok mung ngruket tanpa ana apa-apane. Nek wonge ora penting, sing penting nyatus kuwi. Assalamualaikum ngono iki langsung buka kae terus alhamdulillah iki lho ana rezeki mbone. 100 mesti mlengeh. Mesti mlengeh ora usah dirukete ora apa-apa. Mesti sing wedok terus ngomong wis pokoke leren tenguk rasa temandang tak gaweke teh. Wangun kae sip banget 100 e. Gek ya tae wis ana wong iki bar kenduren kok. Tulisane teh jelas teh cap kepala jenggot. Gaweke teh wangun kae. Nggih lho, nek jenengan pengen takoni ibune Nabi Yusuf, ibune Nabi wis sedo. Wis sedo jaman nglairke Bunyamin ngepasi pas mangsa nifas. Dadi lair agi umur pirang dina ngono Bunyamin iki. Umur pirang dina tinggal sedo, dadi do tah yatim. Mulyake cah yatim niku salah satunya engko rame ngulungi tok, jenengan iki sing do ngulungi kuwi ya karo ngusap sirahe. Mulih boncengke tanggane sing tuwa-tuwa ki ya diampirke bubur apa damene. Lah ya jenenge ngekeki pangan sih, lah ya jenengan sak ndableke ra ilo-ilo. Mbok yo kerep-kerep ngekeki pangan wong doa-doa itu. Ora ketan yo ngetri apa-apa. Ora duwe ya diduwe-duweke. Tuku apa golek ngono. Aku arep ngekeki sik beras, iki arep ngekeki sego, arep ngekeki iki nang ngene kae ngono kuwi diusahani. Insyaallah niki jelas sing atine atos dadi empuk, sing pokale niku ora patek tertib, ora patek terkoordinir engko dadi apik. Karena Kanjeng Nabi sing dawuh ngono iki famsah rok saya timin iki wat'am ad-du'afa. Kayak ana pangan du'afa hadise sokeh. Niki sik wong arep santunan iki tadi kula ungkret 5 menit dinggo nyantuni lare-lare yatim kalih mulyake du'afa. Muga-muga kula panjenengan sedaya tansah pinaringan hidayah, pinaringan keberkahan, pinaringan karahmatan, pikantuk kabegjan keselamatan donya dugi akhiratipun. Amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada apa kondisi berarti? Nah, berarti kuwi datake. Oke, oke. Nah, ada apa kondisi aman. Ibra pokok satu. Ibra. Bang Joko, Kalita, nomor 21. Kalita, oke. Waduh, kamu deh. Itu jawab ya. Maju. Dari dulu. Asmanya terasa namanya? Alamat? Bang Joko, Surabaya, Maksimo. Thank you. Oke. Yang mana ada satu ini? Salim dikit, Salim. Anja alamat Anja nomor kalikur pasnya. Itu kan nomor juga begini, alamat Sebelas. Reza itu Reza Gugum. Ya, mau lah. Dari Jamur. Reza dari Hotel. Nah, kalau mana dulu? Jadi Sabila itu Varianto, tapi lo bisa yang cepat sekolah tengah dari mau begitu. Nah, ya Sabila mau ke satu. Kali alamat Nopal Mentah.
Yudis ya. Datarnya ini datarnya. Dari hotel uang. Dari hotel tidak ini. Tahun kita. Nanti kita. Oh, gini. Ingat tadi. Oh, Bapak Andi. Ramadan kita. Kita ya. Kita. Dan kita. Katanya dorong. Harus taruhan. Kami tahu nanti Tuh. Curang Pak ya. Ramadan harus taruhan. Itu darahnya nama Asmane. Kalau ini kok biasanya Mbak Sampi biasanya Sing bulus wetan. oh ya. Tulus. Jadi nanti kalau dulu lama memang enggak. Dulu sama lagi Pak Esa Bustami. Ah, gitu. Bustami. Bustami kan bulus. Rolikur. Orang jadi jadi dan sama lah.
Sing anu sing nggone Pak Sumadi sampun. Sampun 2. Sampun 2. Nah, sama Mas. Pulau. Nggih. Berarti kalian Berarti sing 2 wis kantor pinten niku? 2. Anaknya. Sabana kali aksan, adewe ra sepon iku Mas. Nggih, pun kalih. Di coret kae Mas. Adewe apa Mas Koles, berarti kan sabana kali aksan Mas. Nah, dari kowe wae. Nggih, dianu wae. Ditulis wae Mas. Sabana kali aksan. Adila on jadi beneran daftar ke Pak Sumadi pinten? Anu si kali, nanti tunggal mana sampai. Oke. Adelia aku kok gak cukup jenenge mburi ya siapa. Aisyah, bapaknya bahasa bahasa. Konten tiga mriki kok lek karete lha kok digane aku sing dapat komentare biasa ora. Nih, kali sabana. Sing kali pun Mas Koles sak kula dapatkan bahasa. Tapi Pak jelas ke Bapak. Dalam jelas kalau ditutup sekali. Wah, ini kene jelas. Bab niki manten-manten dulu wae. Bab manten-manten itu tanding almu amal. Kalih ditutup sekali. Saya niki nyate sebagai pinten jumlahnya terus make saking almu amanah ditutup. Tulisi wae apa Mas? Amplope enak, amplope tulisi ya mengko wae. Berjumlah 40 anak dan untuk AFA ada 26 anak. Mungkin itu info dari Pondok Pesantren Al Muawanah. Semoga apa yang kita berikan bisa sedikit membantu untuk anak-anak yatim dan para duawa di sekitar Pondok Pesantren Al Muawanah. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.